Pangapunten Gus, pangapunten. Iki amanah lho iki. Nggih. Ning nganti ana sing neko-neko wani ndelikke engko dipangan karo anak bojone dadi penyakit lho wi. Nyambut tanamkan jiwa transparan, kejujuran. Kejujuran ki penting. Kowe dadi dagelane gelem ngapusi ndane dadi pejabat kowe. Daya menika namung nut lakuning tetembungipun piyayi-piyayi ingkang sampun dipun tanamaken. Nggih. Sampeyan niku lek piyayi putih ngagem napa niku beskap warna putih ngoten niku ketok resik tenanan. Ing paningal panjenengan nggih. Nek masin jenengan lho, wong ireng iso gawe putih jan kaya madu mangsa. Ngono lho. Nggih ampun sia-sia ajeng kados pundi menika lak nggih. Nyuwun pangapunten lho Den. Panjenenganipun nggih sedaya menika nut lampahing crita. Mboten lho. Mboten kula nyuwun prisa. Nggih dawuh. Penjahite jenengan iki sinten? Nggih tasih keluarga piyambak. Lah jenengan teplek apik. Lah lho kegeden iki lho. Sampeyan iki lak wis tak kandhani, paling tidak ki menyesuaikan ya ngewe ukuran ngono lho. Paling ora nek tangane kedawan, nek kowe ora gelem diukur ana ya tanganmu terke ning Ponorogo. Ngono. Oh dijak kandhal kok iso bingungke wong. Nggih nuwun pangapunten. Sedaya menika lak namung nglampahi to Mas. Nggih nek disawang YouTube ora penak, pelawak ngangge daster lho ora. Niki yen kula dandani apik kaya kula becik. Njur mangke lak sedaya mboten wonten ingkang ketawis awon. Nggih, dados kudu ana sisi baiknya dan sisi jeleknya. Sisi baiknya teng kula. Sisi jeleknya. Ah niki lho. Dadi adil, ngoten lho. Janipun nggih kula dandani apik niki. Nggih ming laire ora kalungan usus ngoten mawon. Ya kalungan usus tapi usus kirik lho aku biyen. Ya aja nesu, ngono wae kok nesu ki lho. Nyuwun pangapunten Gus. Nggih. Alhamdulillah mundi dawuh saking Eyang Tama. Leres. Kasengguyung keng putra sedaya dalu menika ngawontenaken tasyakuran. Nggih. Mengeti ambal warsa beliau Eyang Tama ing tumuju wonten ing yuswa ke 80 tahun. 80 tahun. Nggih, 80 tahun. Niki mugi-mugi kemawon yuswa ingkang sampun dipun lenggahiyang. Insyaallah saged awet momong putra wayah sedayanipun. Insyaallah sekali melangkah sedaya putra lan keluarganipun pinanggih berkah lan barokah. Allahumma amin. Niki lho Mas. Kula panjenengan kok dipun kanthi pun paringi mandat sebab menapa beliau itu klasik. Ngoten lho. Yainipun nggih klasik mula kula kalih Mas ingkang dipun dawuhi kaya-kaya kepanggih kalian mbah kula utawa kakung kula. Niki wae nggih. Mengko ora ketemu karo wong liya ngoten rasane nggih. Mboten. Mula Mas kula kandhani iki acarane apa sampean ya kudu ngerti. Ya wis terus. Nah, Bapak utama yang tama muga-muga ya panjang yuswa mung sakwating raga ben besok ora bakal nyusahne keluarga. Loh lha iki lho kok omongane cetha iki panganane apa bocah iki? Iya apik lho kuwi Pak. Loh mungkin lho Mas. Berarti padha sing mbok omongke antaraning jodoh rejeki pati derajat marang sumindening Gusti. Nggih to Mas. Berarti padha apa kuwi? Rejeki ingkang nibani ya ta pati ingkang mangerteni jodoh ingkang maringi kuwi lak dumununge wonten Gusti to Mak Canggih. Leres, nggih. Berarti sing mbok omongke ya padha. Tegese apa kuwi? Lho. Rezeki sing nibani berarti lah Gusti Allah sing maringi. Kuwi salah kuwi. Lho kok salah meneh iki lho. Lah jarimu mau ya manut aluring raga. Kabeh Gusti sing maringi ning menungso diwajibne budidaya. Lah iya, rezeki sing nibani. Lah lek menungsone ra kerja, ayo ning omah tenguk-tenguk Gusti sing nibani brebosok kowe. Ora kerja ya bener to Pak. Iya ora? Doa ya usaha. Ya doa ya usaha. Doa karo. Ora mung jagakne nibani rezeki saka Gusti. Lah lek kowe men jagakne kaya ngono, eleh rezeki sing nibani Gusti lho. Kowe tengok-tengok ning omah ra metu, 3 wulan tak jamin kuru bongko kowe. Ki jane dulur apa musuh jane? Lho, dulur ya dulur, tapi secara adu argumen oke Mas ayo. Loh, berarti semua itu ada jalurnya Mas. Iya lho. Kudu budidaya, kerja. Ben oleh dhuwit sing barokah. Orang gegem tangan. Orang gegem tangan. Wah, cocok berarti iki. Lha lho, ngono. Kudu begar. Ya ora. Wah, lah kowe bleset. Dadi
ora kok kudu Gusti sing nibani lek tengok-tengok. rezeki kudu nyambut gawe budidaya Wong ubet bakale ngisong liwet. Ngisong liwet. Gremat-gremet waton selamat, griyak-griyak. waton kecandaan, alon-alon. waton kelakon. Apik iki. Wong Jawa ngono kuwi lho Mas. Pati ingkang mangerteni. Berarti Gusti ingkang mangerteni pati kula lan panjenengan antarane umur kuwi mau. Pati Gusti sing mangerteni ning menungso kudu ngati-ngati. Lho. Lek kowe mung jagakne Gusti sing mangerteni, eleh kowe nyabrang ril. Paribasane kowe ndek prinsip Gusti sing mangerteni. Lek niate mati aku yo mati, lek niate ora yo ora. Kowe nyabrang ril pasane 10 panggah bongko kowe. Wah, lah iya. Nalar lho. Iya ora? Masuk akal. Ayo aja masuk akal yo iwangon. Ora kok ngewangi sing bener omongane Masmu kuwi Lah nek pancen. sing bener iki nyapa dadak ngejak aku barang. Lho, kowe pancen nggih blong-blongan ditek-itek ning kene iki badamu. Kowe lek ngomong Gusti sing mangerteni, kowe nyabrang ora tan gedhe kono. Eleh rasa dadak noleh ngiwong noleh nengen. Gusti Allah sing mangerteni patimu. Kowe nyabrang ndelujur. Ayo, lek ora tabrak Bres Jaya ra pedhot ndasmu kowe. Bres. Ya ora. Ora. Iya. Dadi iki pati iki Gusti Allah sing mangerteni, menungso ya kudu ngati-ngati. Ya nek menungso ora iso kok nyabrang blunus nyabrange menungso mesti tolah-toleh. Tolah-tolen lho mripate ning ngarep kok. Lah nek samping Pitik kuwi. Karo jaran. Iya. Ya ora? Iya. Lah iya. Berarti nek antarane Rezeki menungso ya kudu budidaya, pati iki menungso ya kudu ngati-ngati. berarti sing ketelu jodoh ingkang maringi padha karo Gusti. Tegese apa kuwi? Wong kuwi nek wis jodoh arep lenggah ning kuwade mesti ketemu marang tresnane. Sing ngomong sapa tak tapokne lambene kuwi. Lho, ngene lho, para sepuh aku ngewangi sithik, ora ngewangi ora. Sing jenenge jodoh ya, nadan dipalang ana segara jembar. Gunung Dura kaya apa yen panjen pangeran memestikan itu lampun dadi jodoh, ora bakal kurang dalan. Jodoh tetep pangeran ingkang nemtokake. Dadi jodoh mesti lingguh ning kuwade. Urung mesti. Nyatane akeh wong lanang wedok dadi jodoh lingguh ning kuwade saiki ya pegatan. Pegatan tik piye iki? Lah mbuh urusane dhewe. Kok teko aku. Nggih napa mboten? Heeh. Lah nggih, urung mesti lek jodoh kuwi lingguh ning damparing keprabon utawa kuwade sing darli jodoh. Urung mesti sing darli jodoh kuwi besok bakal digawa tresna siji lan sijine nganti tumekaning pati. Lho. Nggih mboten? Jodoh ki urung mesti, Mas. Nyatane pacaran enek lek 5 tahun, nyatane ya ora dadi ya enek. Kuwi sapa? Ya ora? Pacaran 5 tahun ra dadi. Oh enek. Sinten? Aku. Waduh. Katane yo aku iki pacaran 5 tahun ora dadi ya enek. Karo bocah ndi? Loh, cah tulung agong lho. Lho. Lah kene ra mbok teruske. Wis dipek karo wong liya. Lho kuwi omongo sapa iki lak streaming. Dalang to? Lho, dalang ndi? Jawa Tengah. Lho. Lah terus sing mbok mantan pacar sapa? Nang kene wonge. Lho. Lah ya sapa kok iso? Iki lho. Oh, iki njledek iki kok iso. Sing ngomong jodoh sapa? Nyatane pacaran 5 tahun ya ora dadi. Masyaallah. Nyatane ya ora dadi bojone Mas Cahyo Kuntadi. Lho, ya mesti ngono. Ora bakal jenis sinden kondang ayu kaya ngono rabi karo gemuk. Lho. Lah ya bener, Mas. Apa enek kok wis ninggal gemuk malah oleh stempet. Nah, menika ugi wonten awala Mas Kritik. Dipun Mas. Tapi mbak kula rencangi to, Den. Nggih, monggo. Ya, Mas. Lho. Iki mesti kok ora laku nyapa. Lah yo jenenge aku lak wis ngancani Pak Juari. Genti sampeyan. Aku ki Kesanipun tu pinantu, Gus. Nggih. Aku ki saya tuwek ki mripatku saya blawur aku ki. Aku ki gawane wong ki ya ngono kuwi. Lah kok dedekan ngene iki ra ketok aku ki. Ya terus? Kok kadang ngene ya Kita ya blas ya. nyuweni wektu kowe iki. Pancen ya ben dawa nang ban. Saking Pak Slamet Riyadi nggih. Oh iya. Ketua PWRI Kabupaten Madiun, anggota DPRD Kabupaten Madiun mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-80. Semoga panjang umur, sehat, berkah barokah. Sembah nuwun Bapak Slamet Riyadi. Konjuk dumateng Ki Cahyo Kuntadi menika wonten tali asih 800.000. Saking kula Bapak Slamet Riyadi saking anggota DPRD. Bener wong ki mau nang jero ketok kandel kok Mas Klitik kok. Nggih. Lho kok piye? Kok dibuka, sing buka sampean to iki mau? Lho, mungkin panjenengan ngoten kok. Mas sing nyekel sapa ki mau? Lho,
Mboten ki ngriku jan pundhut yen ta? Ora eneng ning kene sik utuh sik kandel mata ulung ni sampeyan ora. Nggih. Ini ku gek kleru tulisane. Lah. Wong ya tumiba wonten pangkone Mas Cahya lho. Tumiba tapi iki useme rendeng kok ketetesan blobor apa roh. Tulisane. Niki lho panjenengan waos to Gus. Kuwi amanah lho nggih. Nuwun sewu niki saking Bapak Slamet Riyadi. Anggota DPRD. Ketua BPR nggih Kabupaten Madiun anggota DPRD. Menika kejawi mengucapkan selamat kagem Mbah Tomo Ambal Warso yang kaping 8 dosa menika tali asih 800.000 kagem Ki Dalang sak rombongan. Mosok niat ngapusi. Nggih, matur nuwun. Pangapunten Gus, pangapunten. Iki amanah lho iki. Nggih. Ning nganti sing neka-neka wani ndelikke engko dipangan karo anak bojone dadi penyakit lho wi. Nyambut gawe iki pados berkah, pados slamet. Gen awet ki aja sok seneng. Kowe iki jak omong-omongan sok. Oke, kleru tulisane. Kok kleru pripun wong jelas 800 ki to, Gus? Nggih leres, nggih. Wong 800. Kowe lho golek apa kuwi lho? Lah kuwi duwe mbok gawa. Ayo tak diwenehke. Mek 500 sih. Wong yo seratanipun lak leres menika. Nggih aja seneng anu to ngelongi nek jatahe kanca ora ngono kuwi ora pareng. Pak Dewan itu yang menjadi wakil rakyat yang selalu memprioritaskan hak aspirasi masyarakat. Ora mungkin arep ora kondo tenanan ki. 800 kok iso dadi 500 ki lho. Mbok picek to 500 tok. Kowe mandi omonganmu lho kowe. Ah wong dhuwit wis sing nggawa sampean kok. Tanamkan jiwa transparan, kejujuran. Kejujuran ki penting. Kowe dadi dagelane gelem ngapusi danyo dadi pejabat kowe. Ayo, 800. Aku dagelan paling jujur sak kecamatan. Sing beto duit wae sinten? Aku. Nah, berarti sing tanggung jawab ya sampean. Mbok sumpah 500. Ora, wis. 800 mau, aja disudo 300 to senengane kaya ngono kuwi ora. Sampean ki lho. Mas, Jare uripmu ki hablum minallah hablum minas. lah ya bener. Kudune ya karo sing kuasa ya taat karo masyarakat ya tetep taat. Lah ya kuwi. Nyo, 800. Kok 500 wae ngapusi kancamu. Aku ora apa-apa ra mbok wehi. Ning ki lho sing melek sewengi utuh ki lak ya dipikirke. Monggo peparing saka Pak Slamet lho kowe. Ayo. Ora. Pak Slamet Riyadi piyayine bijak kok iso ora. Ayo. Piro kuwi? Piro? 500 sih. Tulisane 800. Mula aja celinti santanganmu kuwi. Aku arep mbok suwek ya rene apa-apane kok iso. Wong dhuwit wis mbok gawa. Pak Slamet. Niki timbang kula dikeroyok jan tambah 300 to apa? Masa njaluk melas to ya. Tak paiti kowe ketoke duwe pawakan utawa duwe multi talent pengemisan kowe. Gak mati. Kadung apa yang kon awon ngemis to kowe? Oh ngono ya manut to iso. Ora manut piye kok. Wong kuwi dudu hake. Enggak, Mas. Piro iki? 800. 500. Aku malah ngene. Terus Dalang. Dadi senasib serumpun sepenanggungan. Rekoso siji ya rekoso kabeh. Dadi ditumrot. Ora bedak-bedakne di dalang, di pengrawit, di sinden, di sound system. Iya. Adil, maksudnya adil. Iya loh. Keadilan itu tidak harus di kepemerintahan aja, tapi di pagelaran juga harus ada keadilan. Ki kudu rata. Dadi adil ki ngene iki. Sinden ya 100. Sinden. Ora beda. Mas Cahyo ki ora beda. Ora nyawang nominalnya, tapi kebersamaannya. Ora nyawang posisine dan profesinya. Iya, iya, kebersamaannya. Son, tukang son ki penting. Sithik ning rata. Mana Mas son. Ngono. Lah iki Sampean. lho. Lah sampean di. Oh iya, lah aku di. Lah ngono. Lho, lah sampean tok. Dalang wis sinden wis yoga wis. Ngambil 100 ya. Nah. Ya. Nah, ngene adil aku wis lho. Lah kundi aku. Lah, piye to sampean iki jane? Lah sing adil. Iki jenenge adil, harus adil. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Lah sampean? Lho ya aku tiga. Anu ngeten Pak, timbang 300 100 mawon Pak, 100 tok. Malah dermis ngisin-ngisini. Balik rono neh lho kok iso. Ambene. Nggih, pundutanipun nderek panjenengan. Nduk Umi Afifah jumenenga iki sampeyan sing dikersakne karo Mbah Kakung kelangenane Mbah Tomo. Iya, jumenenga mi. Ya apa ngono. Gejer karo Mas Kluduk kono. Kene mi. Gejer karo aku ya mi.
Nggih, Pak. Pak gundulmu ya. Lah piye? Om. Lah jenengan wis sepuh. Ya iki nglenggono to. Sepuh ki disesep minangka iso apuh. Dadi celuk Pak ki kon bupak, celuk Mbah ki kon tambah. Ya aja maido bocah sakmene wong ya kacek umur ya adoh kok iso. Mbok kon ngenom-ngenomke. Mbok nyadar diri, mawas diri ngono lho. Ya. Ngono. Kowe kene tak omongke ratune Jalak Uren malah. Nah, menika sampean lapor kula neleh. Jelas tuwekno delok. Bawa nggih, Gus. Nggih, dijangkepi pangenanipun Bagong menika. Siap. Nggih. Loh, iki enek cah iki. Sampe kaya melu minta to. Alah. Kowe penak kono sepi ngetan. Ngetan iso sih tak cegat ning tengah dalan. Sampeyan yo yo. Nadian wujud temong peksi Pelawak yo aja lunggah-lungguh ae ndak dirasani wong. Dikira nom kena penyakit. Ngadeg Sregep. Nah, ngono lho. Wong Mbah Haji Anom Surata wis nate ngendikan le jo tik tuk dadi pelawak itu yang aktif nyambut gawimu nek ning limbukan tok. Kok lungguh? Sing lungguh ki ben dalange, yogane sindene. Etika attitude-nya itu ada. Penting etika penting, menghargai menghormati karo sing mirsani. Nggih. Sing bawa Jawa ini, kamu yang mentransit bahasa nasional, ben menyeluruh orang tuh paham. Ngoko ya, ngoko jo. Nggih. Ngoko ya. Ya ngoko ya Indonesia kenek kok iso. Ngoko. Arepe piye, Nduk? Nadian wujude mung peksi. Balen ngarep. Bawa nih, Nduk. Ngoko ya. Nadian wujud Dagelan kocluk kowe. temong peksi Ngoko kenek. Ben mudeng. Senajan mung manuk. Wujute lho. Lah iya, senajan wujude mung manuk. Oh iya. Iki nggih mempertegas, Wujute memperjelas. nek ngoko apa? Bentuke. Nah, ngono. Manuk. Wong. kurang Tanono sik to. akewite lining branta Jeruk. Gawe seneng ati. halus manis nangsa Halus manis. Senajan mung blulus. Kok blulus ya apa? Halus sing blulus. Masa basa ngoko alus blunus ya. Ning ngangeni. Wah ya ape. Ape. Kangen nih. Apaan nih? Pelukmu. Kok penonton kok manuk sapa? Tingon-tingon. wasewenggan kong lana Manuk ini bersanggon-gon. Loh, wis suwe nggonku. Mengembara iki bersanggon-gon. Oh, nglelano mengembara. Bener. golek isi podang jenah Goleki kancane ya kuwi podang kuning. Wah. Mudeng lho. Jenar ya apa jenar? Jenar ya apa? Cedak gendul. Lah jenang kok iso. Jenar ki saka tembung Apa? Ayo. Ayo. Dapur wilaruh. lho wong aku ki Apa? marang tuaku dalang ora mudeng. Dalang lak karo tamu kowe pekok.
Aku ki ora tau kok terus mbawe peluang. Lah ya apa? Jenar apa? Jenar ki Apa? ngene, Apa? J karo nar. Lambemu Kuning ora. Nah, wis diomongi warna, jenar ki warnane kuning. Waduh, itu warna kuning. Lah tak tambahi ben apik lho. Malah teko Mantune warna. dalang mangsane. Gek nyapto tok. Lah hitung-hitung cara kawi. nggih. Eko ya. Setunggal, Nah, dwi, Wi, kalih, tri, 3, catur, sekawan. ponco, Ponco menika 5. sat, Sat menika gelek banyune. 6. sati 6. Lem. Jajak. Guys, setunggal kalih 3. Ora. Iki apa iki? Hitung. Irung. Hidung. Iki basa Indonesia. Ya. Basa Jawane Sejane apa? dumung. Lambe basa Indonesiane. Ya mulut. Nek ngisor lambe Janggut. salah. Kuwi berarti nek musinau Jawa kurang. Lah apa? Nek basa Indonesiane irung apa? Hidung. Nah, nek lambe Mulut. ngisor mulut Apa kuwi? ngopo? Janggut. Salah. Apa? Ngisor mulut ki bakdo mulut, rejek, ruah, sapar. Nah, terakhir besar. Udeng kok. Lah kok dibae tak cekel kok podang kuning. Bisa teteke mak-mek lho. Bocah iki kangene ya ngono kuwi. Malah enak iki lho cekelane timbang bojo. Iso pas ngono lho. Grenjel-grenjel iso pas. Iya ndek ya. Nggih, Pak. Pak Nek. Iba bunga Lungguh, Nek. Sing nom ngadeg kok sing tuwek. Sing lingguh ki sapa? Lah kuwi wis arep lungguh kok. Iki lho karpet iki teles tak resiki. Benang garing. Terus kok diresiki. Terus iki dilapi. Tak lapi benang garing. Tiku nyanding bisa dadi tamba Muga-muga manuke iso dadi tombo. Manuke sapa? Manuke dalange. Ana dalange piye? Oh, bawa. Oh, panjen kae anu kok cungkok kok cungkok. Selo. Balok blekok. Cungkok. Manuke. Pinaga kuwi. Nah, Kok lungguh Linggo. Dagelan linggo. Masa ya ora entuk ngelak to, Bos. Iki mung limbukan tok. Totalitas itu penting. Terus ini kepotong 5 menit linggo. Iki padha karo bayari wong nganggur kowe. Lho, aduh bijaksana. dawe yang tomo ki wong urip lak mung mampir ngelak. Lah iya nek ngelak kudu Ngombe. nah ngono lah ya pas to. Jijiwit krasa lara. Aja njit liyane. Nah, Jen Basuki Mawa biya. menungso Menungso sakean dosa wong Jawa kudu njawani, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. mergo ning urip ning alam donya mung mampir. Mampir ngombe. Lah iya, lah ya jelas to. Nah, ajining raga saka busana, ajining awak Saka tumindak. ajining diri. Saka lati. Nah, wong ngombe mung mampir. Mampir ngelak. Wong ngombe mau mampir urip. Walah. Wis ngileran Lah pekok. iki modele saiki kobongan kabeh damun. Pancen tak gawe ngene lho. Ora kaya ngono kowe ya pekok. Yo diaturake mobil khusus dumateng Mbah Tomo, ugi dumateng Bapak Hari Wuryanto. Mugi-mugi Madiun bersama Bapak Hariwur kaya podang kuning. Podang adalah burung yang bisa terbang. Kuning adalah emas. Amin. Semoga bersama Pak Hariwur Madiun terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin. Yuk. Monggo tetes, yuk kendangnya Mas.
tembange podang kuning delalah sing nembang ya kaya podang kuning tenan Mas Klitik iki. Leres Gus, leres.